Terus akhirnya begitu wayahe budal diterno sak kampung nganggo elep, nganggo bis, nganggo mobil. Sing lunga haji mlebu asrama haji sing ngeterno menggok gembira lo wong. Nah ya itulah Indonesia. Makanya dadi kiai neng kene iku ora gampang. Dadi kiai neng Arab ngono sing dibakas rapati akeh. Kita bakas kewan ngono ya paling unta, wedhus, sapi. Bareng tekan dadi kiai Delingo, bakas ungkrung, bakas entung, walang, undur-undur. Dadi angel bakasane nek kiai mriki niku. Teng mriko bakas woh-wohan, paling drima, kurma, jeruk. Ra ono bakasan kesemek, bakasan duren, bakasan sawo, ciplukan ora eneng. Kecacil. Enten. Aku golekno witen. Tak tandure ning pondok. Oh ya. Ya sapa sing duwe tanduran kecacil aku olehno. Tak tandure ning pondok. Heeh, klengkeng Jawa. Kesambi nggih. Nah, nggih kula nek enten kula njaluk diteri ning pondok tak. Nggih sapa sing iso ngedukno. So tak jenengi sampean. Kesambi Tukimin. Ngono niku. Nggih monggo. Ana satu suwe tak tandure niku. Lho ngoten lho. Jadi bakas demit ngono tiyang Arab niku paling syaiton jin. Lah tekan mriki bakas demit niku macem-macem. Gendruwo, wewe gombel, sundel bolong, suster ngesot, mak lampir, grandong, gundul pringis. Niku nek dibakas nasape nanti kira-kira. Nanggone jin apa syaiton. Lha mulane kadang tiyang niku nek mboten paham teng mriki, masyaallah angel ngoten lho. Mulane kadang kita menemukan ajaran-ajaran sing iku karepe babu kita dhewe wong Jawa yo cek iso nganggo Islam. Contoh. Ayo niki sing paling top niku mbiyen. Mbah-mbah dhewe niku nganggo Islam, nganggo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek wong Jawa mbiyen nek mati kan urip maneh. Sementara nek Islam mati niku bablas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Piye carane ngulangi wong Jawa? Akhire innalillahi wa inna ilaihi raji'un dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi ben ngulangi gampang digawekno nyanyian soalé wong Jawa niku senengane nyanyi. Mulane wong Jawa niku pancen ket biyen hobine nyanyi. Mulane dijak solawatan ya seneng, dijak dangdutan ya seneng, apa pokoke anggere ana lagune. Mulane musik rap iku ora payu ning kene wong ora ana lagune. Jam 9 aku makan, setelah itu aku mandi. Habis itu pergi sekolah, terus ngising. Ngono ya. Ya ora payu ora ana lagune. Tapi nek ana lagune ya seneng soalnya wong Jawa niku hobine nglagu. Wong Jawa niku ana mentok nyanyi tok, mentok tak kandhani, wong mentok kok dikandhani. Ana lintang ya yen ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Mergo bebek niku ya nyanyi, bebek adus kali nututi sabun mandi. Ket kapan ana bebek nututi sabun mandi? Mergo pipa niku lho nyanyi. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nyanyi. Bojo minggat kok bernyanyi nek wong Jawa niku. Ndang Bali Sri nyanyi. Lho sampai kadang saking nemene niku teng beberapa tempat silit niku dinyanyekno. Demok silit kudi kena yo kan ndang jebol. Lho mula sampai sakniki niku angger nyanyi niku gampang dieling-eling. Gampang dieling-eling. Apa ya gampang eling-eling? Mula pondok yang ngulang lagu, solawatan ya ana lagune. Nggih, lah wong Jawa mbiyen cek ngerti diulang nambang jenenge tembang maca pat. Maca pat niku napa? Urip nek iso kowe kudu maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya.
ngalam donya niku nyawa medun mangkon jero raga, kancane papat, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro nyasarno. Iku jenenge jin korin kali hafadzah. Supaya wong Jawa paham dijenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer niku nek urip butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa. Pengen bojo ayu nek nganggo dulur tengen ya Rahmanu ya Rahim, nek nganggo kiwa sunamata kaji haji gujaran goyang. Rusak nek kepengin tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunamata kaji haji ku Bandung Bondo woso. Pengen sugih nek tengen ya Fattahu ya Razzaq, nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Mulane kiai kali dukun iki padha. Kiai kok tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wadus tirakate kuat dongane mandi. Goleki pitik ilang ngangge baterai ya pitike ketemu, ngangge sentolop, ngangge blarak dikendel diobong, pitike ya ketemu. Cuman lampune isih utuh blarake entek kok obong. Iku bedane nar kali nur padange siji. Siji padange lampu, siji padange omah kok obong. Mulane wong urip niku tembang kang kawitan menungso niku Mas Kumambang. Kemambange nyawa medun ngalam donya sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana selawat. Nek wis bar Mas Kumambang medun niku namine tembang mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok siji, lah nek wandu siji setengah. Nek wis bar tembang mijil menungso mlaku ning tembang kinanti, cilik-cilik sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. Wajib hukume aja ngaji, bocah cilik ra diwulang ngaji. Lah. Nggih, soal kinanti ra diulang ngaji kanthi agama kanthi akhlak kesusul tembang sinom, anak menungso dadi si enom, wis mulai ndap blek tuturane angel. Apa meneh nek wis bar sinom kesusul tembang asmara, dono mulai ke taman asmara jatuh cinta, tae kucing rasa lah tuturane tambah angel. Napa malih nek wis bar asmara dono tembange gambuh jumbuh lanang wedok mulai rabi bangun rumah tangga, duwe masalah hidup sendiri, kesusul tembang dandangku lo. Nek uripe kepethuk dandang ya pahit, ketemu gula lagi, merasakan manis pahitnya kehidupan. Ngono ta, nek entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya gula, nek entuk bojo wis rupane elek ra tau ndek duit senengane ngeslot ya iki pahit, ngono ta. Dandang gula. Lah nek wis bar dandang kula kesusul tembang durma, uripmu wis ditakokno dharma bakti mundi. Nek di bondo ndi dharma bakti bandamu, nek duwe ilmu ndi dharma bakti ilmumu, nek di tenaga ndi dharma bakti tenagamu. Ayo. Nek duwe ilmu ngulango, nek duwe bondo mbanguno, nek duwe tenaga rewango sing apik. Buah kehidupan harus ada. Nek sampai uang urip kok durma dharma baktine ra ono, hati-hati bar ngono menungso kesusul tembang pangkur wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, mripat wis lamur. Ayo, sing maune salak kletak pecah saiki mangan jadahe untune copot. Maune nguber celeng sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ra gelem adus melet meh. Iku wis iku pangkur wis nang mungkur. Sing maune tato naga mangap kok wis mengkerep dadi gambar cacing. Lah iku pangkur wis nang mungkur kuwi wis ngrasakno rasa ribet nang mlebu masjid, ra ketang setahun pisan riyaya. Wis nang nglakoni apik. Soale nek ora kok kesusul megat roh, pegat ruhe mati, terakhir tembange pucung sampean meng dipocong suku-suku tok lebokke lawang ciut, wong tuwek jenenge buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir mesti takoni meneh merebuka. Allahu rabbi Allah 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 Allah
Lambe ae tukune Allah amplot tawapuk pak. Jare malaikat raqib aja to Kang kok topak tapuk. Lha iki muni Allah amplot. Iya muni ilat delingo. Ilat ndodokan. Ora ndek alibak tak duwe ana caraka. Lah wis gelem belajar durung to uripe. Wis lho anggere ana pengajian ya teko. Lho iki catetane ana, ngaji ning kene teko ngene teko kabeh. Oh iya, tapi kok turu. Ora apa-apa nek ngaji, sing penting teko nek melek matane ya ngaji, nek ngrungokno ya kupinge ngaji. Lek turu bokonge tok ngaji. Ya wis bokonge kon mlebu swarga. Bokong tok Gusti. Lha mulane ngaji ngeten iki sampean teko ngono lungguh wae. Nek ra iki sapa sing ngrokok kok ambune. Jok rokokan rek. Jadi apa mau dadi lali aku. Lha men pokoke tok sing mlebu swarga ngono. Lha men nek ngaji ngene iki teko ngono, sampean turu-turu wae. Ora apa-apa, sing penting bokong lungguh ngono wis. Lah niku mulane sampean nek ana toreko, ngono misale pondok-pondok duwe toreko, ning toreko aja toreko abal-abal, toreko sing tenan melu wae. Gusti kula apa kiai kula njaluk diulang nyebut asmane Allah. Engko lek diulang nyebut ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Nah wong ndas ra iso muni dikongkon gedhek. Tangan ra iso muni cekeli tasbih, dengkul ra iso muni kongkon sila, bokong ra iso muni kongkon lungguh. Engko lek diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya. Ya Allah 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 lah suwene latihan mawon engko suwe-suwe lak iso ya Allah ndasik tok subhanallah pecak telek masya Allah krungu bojo ngoro alhamdulillah tanpa tak tilik aku sik ngerti bojoku sik urip lengan lah nek ra tau sinau belas iku merep bukan pak ditapuk wis rampung lebokne neraka wis canggah gulune kek dadi wareng wedi ndelok akhirat mula pitik wedinan pitik wareng cemplung nang neraka diudhek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol gecek ajur mumur kaya ketebok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok lho ngono tok. Nah mulane begitu lagune apa maca padati gekno musik slendro pelok nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung uripe menungso iku nang ning nang nong ya nang kene ya nongko no kadang ning kene ngaji kadang nong kono nyolong ya wis urip ya ngono kuwi. Kadang neng kiri nabuh terbang neng kono nabuh bokong. Iya wong urip ya ngono iku kok ket biyen ora iso apik terus malaikat, elek terus iblis. Menungso ya apik ya elek ya apik ya elek ya apik ya elek, kadang bener kadang ya ngapusi wis menungso wis ngono kuwi tok. Nggih wis biasa kadang bener kadang nek kepengin entuk pacar wayu ngono. Wah, kewar persis ning ngarepe calon maratuwa. Ya biasa. Engko tekan anu katoke buak langsung jengking. Biasa. Wah, iki banjir, Pak. Begitu cintanya ditolak ya wong tuane dibleyer. Wang. Ya wis menungso ki kadang nurut, kadang bejujak ya wis ngono. Nungso. Tapi nek pengen pungkasan urip kok apik, dang gung, dang balik nang Sang Hyang Agung, dang balik nang Gusti Allah mulane nang ning nang nong dang gung wong deling ora ngerti nang ning nang nong dang nang ning nang nong dang anten ngaten niku ya wis ra apa-apa menungso. Loh akhirnya kita punya nilai-nilai yang dasarnya sama tapi namanya berbeda.
Berbeda lah, perbedaan nama itu saat ini kadang nek mboten disinaoni, mboten detail, niku kadang salah paham. Sing kaya ngene apik dimusyrikno, dibid'ahno. Akhirnya menungso ora duwe cara bagaimana hormat para pendahulu. Mula ngene iki apik, kula gelem teko. Nek elek ngono ya ora teko kula. Cuman ya sik kurang sapi ku mau. Mula tahun ngarep nek ajeng rasulan ngeten iki blehno sapi. Ndi to bakul sapi ini. Kita. Lah ya wajib lho nggih. Tahun ngajeng ya napa sapi ta? Nggih. Oh, nggih mantuk ya wis. Aja kon nuku ngono. Nggih tapi kok ngono. Sapi ngono ala sapi siji kok kala-kala. Lho nggih, dadi rasulan niku ana sapine, ndase digeleng ngeten iki ngene kan ganteng. Ngisor diempal sak mene-mene geke serundeng nika. Bungkus godhong jati nggo ngeling-eling Mbah Buyute dhewe biyen piringe niku godhong jati. Enake Masya Allah, campuran ana sampinge ana gorengan walang. Wah, tambah enak malih. Cocok ngombene degan. Dadi macak kaya wong tuwa mbiyen. Nek rasulan ngene ngudeng. Wene aku surjan. Oh bagus-bagus kira-kira wong mbiyen iki ngono. Dijajal tenan kok mbiyen. Mangane ya wis ngono ku walang. Nggih, ngombene degan. Nek ora ana sedotane wong mbiyen iki klak-klak ngene kok. Nek takok kisanak dari mana? Kaya Brahma Kumbara. Nggih, dadi ngeten niki. Minangka ajaran supaya anak putu iso kumpul sing lunga adoh wangsul. Nek napa ben dadi siji ben ora lali ben gak kepaten obor. Lho niku. Akhirnya napa sih? Ya hidup tetap akan rukun dari semua aspeknya punya sifat kerukunan. Mulane kiai niku agama wong ngejak rukun. Liyane ndonga semua bareng, kiai tetep ndonga niku ngejak rukun. Kiai sing ndonga liyane amina. Amin. Nek kepegelen amin. Kiai ini ya paham walhamdulillahirabbil alamin. Bareng sing ndonga kok tambah akeh dijak ning lapangan jenenge istighosyah. Akhire kabeh iso didodol bakso ya iso melu. Selawat ya padha dijak sing bareng-bareng jenenge sholawatan. Mulana ndelingu bersolawat. Ngono ku yo eneng lho. Mula sakniki kula winginane teng Imogiri disambut sholawatan top niku terbange akeh ora umum. Ana PR 500 terbang niku teng Imogiri. Rame. Ya rukun akhirnya slayer payu, sepanduk payu, bakul son ya payu ya seneng bakul son ngene anggere acara. Mulane son ini ya tergantung sing nyekel deh. Mungkin nek sing nyekel kiai ya ngaji, nek sing nyekel wayang ya wayangan, nek sing nyekel dangdut ya dangdutan. Biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Lemunio sih banter. Bunga kan mekar. Loh, aku ya pengen ngerti tok loh. Ternyata sampean niku dangdutan ya mesti teko wong apal kok mungkin. Jadi mriki niku ya dangdutan ya teko, ngaji teko, wayangan ya teko. Goro-goro ya teko. Wis biasa wong kene. Semua minta rukun ono sing sedo ngrumpuk sampai 3 dino, 7 dino, 40 dino. Karena kerukunan itu adalah sifat dasarnya manusia dan itu yang membuat manusia gak punah di muka bumi. Sampeyan ayo. Wong sing uripe enak-enak niku gara-gara dhek rukun ta. Bisa mampu mempertemukan titik perbedaan. Mula selagi koyo ngene iki terus iso rukun, terjelaskan, mangan bareng, beli sapi. Engko lak makmur uripe wong dodokan. Lah nggih ora kok pitik-pitik. Nek mbeleh pitik nyontok kula. Nggih. Kula niku nek macam-macam ya mbeleh pitik, tapi pitik kula niku siji.
regane petang sapi. Nangge pitik kula niku lancur ngoten niku regane pun 70 juta. Sebab napa? Pitik tarung. Pitike wong delingo disamplok pitik kula ya rampung. Apa menen namung pitik wareng. Pitik kula niku pitik apik kabeh tak belehi mulutan tak beleh, rasulan tak beleh. Nggih, mboten kok terus pitik sing sikile pincang ngono mau sin lho. Ngono, wedhus sing tak beleh ono sing wedhus sak miliar tak beleh. Nggih, wedhus petarung niku, juara domba petarung. Oh tak beleh nang kula. Kula ngorok manuk dara, regane 70 juta. Dara balap. Lha dadi nek meng beleh sapi ngono. Lho nggih mbiyen niku enten sapi saking daerah mriki lho. Mbah Bejo niku. Sapi PO sing paling gede niku, kula sing nuku niku. Sembrono tak beleh. Cek gak sombong-sombongan. Ini nilainya. Punuke wong ngene. Wah, dinilai juara nasional tekan gen kula minta ngono. Nggih lho, ana sapa mbiyen wong tek tiyang Gunung Kidul kok, Mbah Bejo niku. Mulane gen kula ya minta ngono ae. Bangane dinilai bokonge. Wong sapi ono nilaine bokonge barang. Ora ono sing ngambung lho bokonge. Sing ngambung ya bangsa sapi. Congore ngene warna aduh tekan gen kula timbangane kesuwen. Gelene peso dibleh ngono ae. Ya. Dadi sesuk iki mbleh sapi. Ojo sepi ngene, Cah. Rasulan ora mbleh sapi. Kalah karo mbah-mbahe mbiyen. Lah nggih sampean wis ra iso metu diutangno sesar. Ra iso bayar SPP diutangno. Begitu wong tua mati tinggali pitik tok yakin. Ora cocok nek kula. Memberatkan. Lho sampean lahir wing ngrepotno wong tua. Ayo gentenan saiki wong tua mati sampean direpotno. Ngono aja. Nggih mulane urip niku penting saling memahami, saling mengerti. Nah iku lho urip. Mulane wong nek uripe saling memahami, saling mengerti akan ada kehidupan berkesinambungan yang indah. Nggih, amma ba'du. Jadi iki gek mukadimah kula. Lho dereng mulai ngaji niki. Wong niki gek pembukaan kula. Ya ngaji niku nek mulai kan ana amma ba'du nek rampung pembukaan. Nah kula apa nama ba'du dereng? Ya dereng lagi niki amma ba'du. Mulane tenang mawon to. Wong kula wis kadung mangan walang wau. Walang niku kan energinya turah walang. Mangan sate. Mulane kula niku nek pengen ngaji rada suwe ya sate. Walang ngono ne sapi tambah ana sapine tambah suwe iki. Nggih tambah suwe ana sapine ngono nggih mun muga-muga sedaya barokah. Dodokan barokah. Nggih. Terus sari napa? Rejo sari barokah, Dlingo barokah, sedaya barokah. Nggih. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil khair, Allahumma min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah khatimah. Berkah ya Allah, fil lana dhunubana baina ummatina wa syikhina wa jaddadi masyayikh dodokan ya Allah, cari ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum, Allahumma takhrimna jurum wa tabtina ba'da maghfir lana wa lahum
Allahumma ij'al qabr mutamirratil jinan Allahumma irhamna jami'an qubur min al-ummat Rasulullah fi aqim man al-jiran rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadati jannati ya Allah wa bi aqrabana naskantu min dhurriyyati fi watin ghairi dijalin tabaitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al 'afidatan lin-nasi tahwilahum warzuqhum min at-thamari yashkurun ij'al awladana dhurriyyatina talamidana 'alil khair al-ibadah muslimin qiyamah fi nusul jami'an maqasidana akhiran sekarang halatul manwa ya Allah Rabbana inna sami'na wa inna na'minu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa qina min qiyamah Rabbana tu'akhidna in nasina wa akhtana Rabbana tahmilna isran kama hamalatna min qablina Rabbana tahammilna ma la taqdir lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlasana min qablika ya karim tammim jami' bina'ana bi jalil mustafa sa'il 'alaina ya karim تمم بنا بجاه المصطفى سائل علينا يا كريم تمم بنا بجاه المصطفى سائل علينا اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى النسيان بنوره في كل لمحة نفسنا ما شاء علم الله اللهم صل وسلم كاملا وسلم سلاما تاما نسأل حل قد انفرج الكرب وتقضى بالحوائج بالرغم وسن خاتم مسقال مجري كريم وسن بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا Muhammad. Hadirin hadirat rahimahullah, mekaten